Ya. Tapi Larase pelok. ngeten iki lho bumbune wayang wis Monggo Mbak, monggo. Nyuwun pangapunten Rama menika nggih otak Gaduk mugi-mugi Mars Brimob menika wah sebagai penyemangat Brimob untuk menunjang tugas. Nggih. Oh, tak cepaki Waranggono sindene jan. Wah. sakniki bumbune wayang nggih ngeten iki, Pak. Nggih. Kudenten penyegar ngeten iki. Nyuwun sewu Mas Joklidik Jokluthuk. Nggih, Pak. Kenging napa kok Waranggono menika ngagem busana ngadi sarira sarwa abang? Amalgi Artinya apa? Lah ya, artine apa? abang kuwi saka tembung aku bangga pada malam hari ini bisa pentas dalam rangka tasakuran kenaikan pangkat Brimob. Tepuk tangan buat Mas Jokluthuk. Wah. Sampean kok ngagem lurik? Lurik ki lurus ora gelem lirak-lirik. Senajan to ketemu sinden ayu-ayu kaya ngene iki insyaallah mulih bojoku tak pateni ya. Aja. Tak pateni. Tak pateni penyakitnya, tak uripne kesehatan. Amin. Lho Mas, anu nyun sewu, Mas Jokluthuk ketoke pinter nek kon nyiapke. Dibariske sik, siap gerak kanggo poluan sik. Sing dadane ora lurus diluruske. Wah. Badane ra lurus diluruske. Sing dadane ra lurus diluruske. Mergo baris berbaris itu harus lurus. Dadane kudu lurus. Golekno grendo. Loro kabeh kok iso. Nggih, mulai nggih. Mars Brimob nggih. Buka saking drum. Mboten disiapke ya. Oh, siapke ya. Oh, nggih. Wah, niki Srikandi Brimob niki. Niki sing ngrencangi kula golek duit nggih niki Bapak-bapak, Pak Dankor mohon izin. Saya memang tiap malam itu bersama cewek-cewek cantik. Wah. Layakno ratu mlebu. Ayo, nggih. Yo, siapke. Yo sing apik kaya komandan tenan to kok. Kaya ning TV-TV ya. Iya ning gawe ukara kok. Kaya aku kaya ning TV-TV ya. Yo. Suarane kurang gede sithik. Yo. Gede meneh sithik. Sio. Gedheke meneh. Sio. Malah kaya gonggongan. Oh. Sio. Meneng ora nek sing obah. Ngangge basa Jawa to. Meneng ora sing obah. Wis, Dang. Loh, kan meneng jarene. Ora Dang. Kok ya dadak. Dinut e. Teko. Piye kok tegak? Belum nglencang depan kok wis tegak. Wei, ngangge basa Jawa ben penak. Wah, Ben penak wis. Ben nyambung go basa Jawa e. Weh, basa Jawa kowe. Awake rapet. Awake rapet siap gerak lho. Nah, ngono. Kok ya enek. Ayo. Ngomong iki nggih basa Jawa. Awake rapet. Ayo. Ngangem. Sik. Dicontohke sik to. Apa kuwi apa-apane? Ngangem ki tangan gegem. Panjenengan niku. Oh, nggih. Ngangem. Ras. Kelwo cuci. Sik. Iki malah Piye to Mas niki tata cara Jawa nu ngeten iki. Niki ora oleh mirengke ngantos anu lho, tenanan lho. Kelwo cuci, sikil kiwa maju siji. Ayo. Sikil maju Sing bener ki kelwa jungji ati dujung siji. Malah kaya kire. Kelwo cuci. Ayo. Maju siji. Nah. Kelengen tuti. Ya apa? Sikil tengen nututi. Oh, nututi Mbak. Maju salah. Maju Mbak, kan maju. Nah, nggih Mas. Menawi baris berbaris sekap Mas. Nggih malah ra tutuk jenengan. Nggih bacot ki anu nggih Mars Brimob nggih. Siap. Oh, buka saking drum. Ompake mengke sing banter. Sindene sing berdiri niki nembang kabeh. Kudu apal. Yang tegas tegap. Yang tegas. Siap. Seperti poluan nggih. Siap nggih sinden-sinden Brimob nggih? Siap Pak Dalang. Yo, monggo dados. Pasukan Korps Brigade Mobil sanggup berkorban jiwa.
buat Mbak. Wah iki pantes sesuk dadi poluan iki. Ya. Sing paling pantes ndi, Jo? Sing paling pantes dadi Sri Kandi Brimob mana? Sing paling pantes iki. Loh. Lah kok iso iki? Karena saya melihat beliaunya adalah mempunyai yang SDM yang tinggi. Heeh. Lah nek liyane pada kali iki. Lah kok iso? Karena apa SDM-nya tinggi dengan meteorologi dan geofisika. Cuaca nggak menentu. Iki mau udan. Iya. Nggih penangkal petir barangkali. Mangsa. Aja sembrono lho, menika kathah poluan-poluan ingkang sami rawuh kados panjenenganipun. Mboten ngertos arti cunduk mentul mboten ngertos. Nggih. Sampeyan tak dudahi mula to melu wayang ki disinaoni. Nyapa? Yen nono sinden sing ora nggih cunduk mentul ngono kuwi. Nyapa? Itu ditandakan bahwa itu masih ke masa-masa pacaran. Mula ora nggawe cunduk mentul. Lah sing judul mentul sih. Kalau pakai cunduk mentul satu ini menunjukkan wanita ini yang sudah menuju ke jenjang tunangan. Lek loro itu ke jenjang pernikahan. Kowe hati-hati lek ketemu karo sinden sing rambutnya murat marit. Lah apa kuwi? Kuwi berarti sinden bar konangan. Tegese bar konangan yen bar tanggapan. Mohon izin Mas Brimob. Nggih. Nyuwun medal Rama. Nggih. Nyuwun renan penggalih. Oh nggih. Beliau Bapak Dr. Andes Anang mbok pilih kersa cingkar saking sasana palenggahan kadiraken tindak wonten ing Pawiwanagung. Nggih. Mohon izin Bapak, mohon izin Bapak. Monggo serpek cok. Mbak sindennya bisa Kenalan? Pak Dankor di sebelah kanan. Oh gitu. Bapak wonten pundi Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya mewakili Bapak Dankor Brimob yang kami hormatin Kidalang Bapak Haji Anum Suroto dan Mas Sri. Siap, Jenderal. Para pejabat yang hadir dan masyarakat, alhamdulillahirobbilalamin. Hari ini kita melaksanakan syukuran dalam rangka Korbrimob Polri dipimpin oleh Bapak Dankor yang bintang 3. Lama sekali pagelaran budaya khususnya wayang yang merupakan ciri khas daripada Brimob. Nyuwun pangapunten Rama. Nggih. Mas Jogluduk Joglidi ingkang mewakili panjenenganipun Bapak Dankor Brimob menika kala wau Bapak Brigjen Pol Dr. Andes Imam Widodo ingkang dados pangarsa wonten dan pas pelopor Korbrimob Polri. Nah, dan pas. Nggih. Tatas titis lan terwaca. Nggih. Singkat padat dan berisi. Tur beliau itu dengan pagelaran wayang atau kabudayaan itu sangat minded Mas. Saestu. Wau pun rasan-rasan. Sebentar lagi di bulan November, 14 November adalah hari ulang tahun Brimob, tetap wayang. Amin. Nuwun sewu Pak Imam, Bapak Dr. Andes Anang. Mangke tanggal pinten Mas? 14 November. 14 November. Saya berpesan tanggal piro? 14. Yen pangapunten Tanggal lamu wis kosong urung dicorei. Tanggal 14 itu kula dereng saged nderekke. Lah ngopo? Lah dereng dijak, Pak. Dijak yang ngetut. Ayo lapor kepada Bapak. Anu Pak Imam ngendika jare wayangane klasik.
Wayangane kelas tanpa dagelan nggih Pak nggih. Nggih, mboten napa-napa kula tak nggih dagelan. Kula tak ndageli teng omah kali streamingan ngoten mawon. Mundageli YouTube ngono to kuwi. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Nggih, Mas Jo menika wonten waranggana jangkep, menawi wonten tetembangan Rama. Iki wonten permintaan lagu menika waduh. Nggih, menika inggih ugi kathah ingkang nyuwun lelagon pepeling. nggih. Katur Ibu Wiwi Timasan, Bude dan keluarga Timasan. Saking Sasi Kirana. Oh putuku nggih. Ning ali wonten ing wingking oh nggih nggih ya tak paringi lah selamat. Nggih, lan uga menika wonten serat ingkang tumiba wonten pangkon kula Rama. Nggih. Lagu Ayo Guyu. Nah, saking PWKS Jabodetabek. Wah, cocok. Kula niku lek kelingan lagu niki kula nun sewu trauma kula niki. Traumanipun pripun? Lagu Ayo Guyu ki Loh itu senyumlah kepada siapa aja karena tersenyum adalah sebagian dari ibadah. itu saya tanamkan kepada keluargaku. Piye? Bojoku selama pandemi, Nggih. tanggapan sepi, tak jak guyu. Begitu pandemi selesai, kelonggaran terjadi, tak Ijek guyu. Tuh, sak niki guyu teng pasar nggih guyu. Hebat sumeh to kuwi. Hebat pripun wong kentir sak niki yo. Niki mula mboten ngerti rumus kok Rama. Mboten ngertos. Semua itu anugerah dari Yang Maha Kuasa. Mergo bojomu diwenehi guyu ki wis titahe Gusti dibaringi lambe. Lah nek lambene Mesti iso guyu kaya ngene iki, ngono lho. sumure duwe lambe yo ora guyu yo. Lan uga Mas Jo Kluthuk menika saking Mbak Dian nyuwun gending sinom nyawat nggih mengke pun penutupan nggih saking PDC Rusman Mendo Laras salam kagem Mbak Cindy Mbak Retno matur nuwun Ngene iki lho lek ndereke dalan brimob ngene iki pripun sinom nyamat kulino nyawatke nuklir bom dadi sinom nyawat ngene iki ayo pita-pita nggih nderek mawon derek nika ingkang dipun aturaken menapa rumiyin Rama pepeling menapa Nggih, pepeling. Nggih sindene mening-mening Yang bernapaskan agama dulu. nggih Rama lan uga Mas nyuwun sewu menika dalu menika ingkang boten saged mirsani dhateng lokasi menika kathah ingkang sami streaming cacahipun wonten 12 channel ingkang nyetremeng dalu menika dados dipun saksikan oleh seluruh Indonesia atau seluruh dunia. Saestu nggih alhamdulillah Nduk nggih sinden limo iki pas ingkang bawa rumiyin sinten kaya nika notone kok ya pas no dhuwur paling ngono ndek Anu dandang kula didom niku pesinden niku. nggih Iya Mbak Suci sing bagi, Mbak Suci. Iya. mic-nya satu man itu ayo coba sinden kemajuane Mbak Suci Tuh Wasitati wah Mbak Suci jam saking prawinasis Mbak Suci wong urip ning dunya sakniki dipun permudah kok Mas Ri. nggih dos pundi Sinden niku sakniki yen ora apal men mboten nggawa buku langsung ndelok HP. nggih delok Ngaji niku sakniki ora apal. Tajwide yo ndelok HP. Pengajian niku yo ndelok HP. enek iki terjadi tanggoku iki tenan iki Iya. iki saestu iki Iya. lara ki ra mari-mari Terus lah dawuhe para yai wis le ikhlasno wacana surat Yasin ayo. lah kok di setel YouTube Yasin kuwi ning HP niku saestu niku lah kuwi sampeyan sing mlebu swarga pro HP-ne Lah mergo sing cetak kuwi kok pansane. Ya dinteke Mbak Suci mau. bebasanmu mampir ngombe Hop, ganti. ganti nggih Niki sinten ning tengah nika? Mbak Retno, wah modele kaya klengkeng. Sidik ning ngenengke ngono. Nek Mbak Suci apel Australia. Nek iki paling ora rambutan binjai. Nek iki paling ora gedang kepok. Nek sing sitok ki apa Mas Kluthuk? tewel
Metewek iki ora buah. Tuwek dadi nangka. Oh iya. Nangka iki nggo kolak yo enek eramu. Kok kadon ambune mak selenting. Betone bolak. Kaya wis tau ngrasakno Tandurane. Mbak. Ayo Mbak Yuto, asmamu sapa Nduk Cahyu? Retno, Mas. menika lahiran Kelapa II lho. Kowe iki asline nggih. Nggih. Niki kluthuk omah kelapa sawit. Estu Mbak Reno menika lahiran wonten Kelapa II. Mapanipun lerekipun Pager Wetan, Pal menika. Nggih cilik menika tumut kula dados kula sekolahne sinden sak menika tasih legan, tasih lajang dereng duwe jodoh. Mila nyinden mriki saged kanggo silaturahim muga-muga entuk jodoh brimob. Layakno dijak Ning kudu siap nek dadi bojone brimob ki. Tinggal ning Aceh setahun. Tinggal ning Afrika setahun. Santai wae tak kancani Nduk. Kok kancani ngapun wae. Apa meneh sing nyambi ngasta dalan. Oh ya Pak. Ngono. Oh ora dipek dhewe karo kene. Monggo pun lajengaken. Nah. Salat kang lima Iso nembang. waktu Kelahiran Kelapa II iso nembang kaya Nggih, ngene niku basa Jawa men mboten saged. Nggih. Lulusan Unindra. Napa niku Mas? Universitas. Indra Prasta. Indra Prasta. Ya, padha. Sarjana pendidikan menika ngasta guru wonten Cilengsi sak menika. Berarti ya ora. Lha nek jenengan dereng pinter mengke diajari kalih Mbak. Nggih mboten ya sak leteng kalih kula to. Kluthuk niki Kok kula kuliah riyen teng Undip kok. Universitas Diponegoro. Universitas di Ponorogo. Lah kuwi terus jurusan apa kowe? Reyok Jatil. Oh, ya padha senine ra masalah. Ndak. Monggo. Kudu tansah dipun lampahi. Jakarta. Tasik Lugu Mas Ri. Nggih, menika lenggahipun lairipun Jakarta. Nggih. Dados nyuwun sewu Mas Jogli Jogluduk. Sewu. Panci kula menika tinggalnya di Pekapuran. Dekat dengan beliau Bapak Brigjen Imam. Nggih. Saya kalau di rumah itu sudah punya sanggar. Dados anak-anak Betawi niku kula ajari mayang. Estu niku. Hebat. Umur 5 tahun enten sing saged nabuh. Kathah. Elok. Nggih. Berarti ya rada karo anakku. Daleme Mas Ri iki sokone wah, joglo nggih latihan mayang generasi-generasi. Nggih. Daleme Masri karo omah kowe pedhot. Weh. Ah joglone Mas iki sokone wegalih jati. Piro? Jumlahe piro? Ada 8. Nggon kuwi 16. Lho, sokone mah kuwi. Lah kok 16? Ngarep loro, Lah terus iringan 14. Lho. Omahku meh ambruk tak songkok pring. Caidan. Lan uga Mas Jogli Jogluduk Dawuh. menika panjenenganipun Bapak Dandenma Nggih. beserta staf Nggih. mohon minta lagu Gending Podang Kuning. Siap. Pinangkani nggih. Siap. Menika tim sibuk menika Pak Dandenma dan staf Pak Bambang matur nuwun. Wah, Siap. Pokoke sukses niki pokoknya. dalu menika suka parisuka nggih. Oh, nggih. Nglerek nggih mbok nggih. Nggih. Ya, sampean lho ya. Sampean. Iya ya. Wah, apik. Rambutnya matching semiran. Rambutnya abang kaya garangan. Tapi apik niki kalih bojo kula. Lho lah ngapa? Bojoku ngarep tak semir putih, Nggih. gelungane ireng. Bareng disuteng kok iringan malah kaya bekecot nemplek tembok. Lah ngono ki ya sing Loh, pas. Mas nyun sewu. Ini namanya Mbak Mira, salah satu peserta atau pemenang napa Mbak Mira? Kompetisi The Next Judy Kempot GTV. Oh. Lah. Jadi sindene dalang Brimob itu ra main-main, berprestasi Berarti semua. Mbak Mira. Mbak Mira yang Iki Mbak drama. Mira to iki. Yang menang Oh, di doh, ini berarti kontes audisi ambiar. Dulure karo aku iki plek. Lho sapa ki? Mbak Mira iki dulure Mila Sumber Kencana. Ibis apa piye? Iki asmane piyayi ora kok asmane kendaraan. Dari apa nduk kontes apa nduk? The Next Judy Kempot GTV. Oh. Iki yo melu lho. Aku ndek Kok iki mboten panggih? bojoku sing melu. Melu bintang tempura kuwi ndek iki. Bintang Pantura. Sosis. Iya. Pantura dodol tempura. Coba nduk piye nduk?
iku cagak agama biar we pakartika kedale nglati kita nek pipiyane tegas. Saestu mo. Ning nyuwun sewu Rama. Nggih. Wiwit kala wingi kalih dinten niku kula telepon niku sami herpes sedaya. Lah napa? Sepindahan nderekke Bapak Haji Anom Surata. Mas Singko aku nggih. Yang masuk herpes. Batin kok tenan niku mentalnya sudah menjadi down. Yang kedua tampil di Brimob niku wah luar biasa, pokoknya nggih pengalaman luar biasa nih kita. Jadikan ini ajang latihan, jangan jadikan ini ajang untuk bekerja. Insya Allah yang mindsetmu mbok gawe latihan mesti tatak tetek tanggon. Nah, apa meneh tak kancani. Weh, rupamu ya super tetra no kok. Tak ngancani. Sapa Bang? Untuk Apa rumasane aku iku guging. Wong iki dapur kaya pinco lemu. Iso kalau ketes. Mira, dalam suaramu kok apik banget aja. ala kalau kasih ajar kok Ajar tapi awakmu kepenak suara. Alah alah. kasih ajar Asli ndi, Nduk? kalau nganjuk aslinya Nganjuk. iki. Aduh. ambak kowe nek pengen ngono kuwi bojomu ya didandani kayak idep ben kaya kuwi. Takoki. Dek wingi kula wae hidup malah Kebalik. mlebu rumah sakit tok, Mo. Lah ngapa? Lalu lime nggih lem Alteco. Begitu dikelontok lah kok sak kulite nglongkop. Sale iki lho. Mira. dalam Terusno ya, sithik gas aku. nggih. Bocah kok ayu nih kaya ngene. Ora ayo mripatmu katarak kuwi kok. lawang maca kok Lah iki lho, wong anjuk ngene iki. Wong nganjuk mesti gawe ok. Mesti gawe ok, Mo. nganjuk niku Lah wong macat ok. Ya ok. nek nyauri nggih heeh to To. heeh Tekoki, lah dek mangkai ngono kuwi. genyo apa jane Nyenenge. Ya. ngadoh kan tumindak mungkar yakti urip Just manggyo tentrem lair batin Ya. Terakhir sareng. Nggih, monggo. bareng kur. Ji ro lu. Dipun garap kalih rambahan sarambahan solis Mbak Suci sarambahan boleh irama seger kur. Monggo Mbak Suci nendone no. yen wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake tapi wajib gawe pangeran sholat hati sakjane agama lima waktu utusan sakti cokro
tulintang tintang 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 tulintang tak tintang. Yo irama seger. Yo. pengen besok dan jog lidik, jog luduk. Nah, aro Mbak Sinden panjenengan pirsa. Nggih, nggih. Lagu menika ingkang ngripta sinten?